Baik, acara akan kami lanjutkan. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, selanjutnya akan tampil peserta uji kedua, yakni Saudara Muhammad Ridwan. Sebelum ujian dimulai, akan kami bacakan tata tertib pelaksanaan ujian. Yang pertama, pada saat ujian berlangsung, para hadirin dimohon tenang, tidak mondar-mandir di sekitar panggung, dan tidak membuat gaduh yang dapat mengganggu jalannya acara. Yang kedua, handphone atau alat komunikasi lainnya mohon dinonaktifkan. Yang ketiga, pengambilan gambar mohon tidak menggunakan lampu blitz atau flash. Dan yang keempat, tepuk tangan dapat dilakukan sebelum dan sesudah acara berlangsung. Susunan Dewan berikut penguji ujian kompetensi keahlian jurusan pedalangan tahun ajaran 2022-2023 SMKN 12 Surabaya. Penguji pertama, KI Bambang Sugio selaku pimpinan Sanggar Madu Mulyo. Penguji kedua, Ki Surono Gondo Taruno SSN MSI selaku pimpinan Suro Budoyo. Penguji ketiga, Bapak Harnowo SSN selaku Ketua Konsentrasi Keahlian Seni Pedalangan. Saudara Muhammad Ridwan menyajikan pakeliran ringkas dengan lakon Bimo Mursyid dengan pembimbing dan penata iringan Bapak Harith Nur Rohman SSN. Kepada pendukung iringan dipersilahkan untuk menempatkan diri. Sinopsis. Anak Anung Anindito, bocah mursid kudu bisa mukul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Kalimat tersebut sebagai dasar berbaktinya seorang anak kepada orang tua bagi masyarakat Jawa. Seperti halnya Sang Bimo yang ingin berbakti kepada orang tuanya meski sudah di alam yang berbeda. Tekad kuat Sang Bimo ingin melihat Prabu Pandu dan Dewi Madri masuk di nirwana dengan ditempuh dengan cara apapun. Akankah Bima berhasil mewujudkan impiannya? Dewan penguji yang terhormat dan hadirin sekalian, inilah penampilan dari peserta kedua, yakni Saudara Muhammad Ridwan dengan lakon Bima Mursyid. Selamat menyaksikan.
tumindyono ngarsaning Gusti. Watananira layu kumel kuceng rahnya maratani Ngger putraku Werkudara katon bingung pilulungan kaya tumawung rasamu ngorogake prasaja marang punibu. Wah, Bapu Kunti kaget jroning rasaku sawise aku urung kanake Kanjeng Rama Panduklan Ibu Madrim sambat merga panasya wana jroning yomani. Ngger Werkudara, apa pancen kaya mangkono kaanan Rama lan Ibumu ana jroning pangimpen? Bapu Kunti ya warmane sedyaku kepengin nakyenake kaanan kang sejati. Lamun bener kaya mangkono dewa bakal tak ukat. Aku kepengin nyuwargake Kanjeng Rama Pandhu kelawan Ibu Madrim. Ngger Werkudara, punibu ngerti sepira gedene tekadmu lan rasa tresnamu kelawan Sudarmamu lan ibumu. Nanging kabeh kudu dipitung, Ngger. Ing salumahe bumi, kur ing langit iki ora ana sing tak weteni. Ajaba ibu lan sing ngukir jiwa ragaku. Bapu Kunti, aku nyuwun pamit.
sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wah Kakang Anoman diwas kebenaran ketemu ana kene Yai Werkudara iya ana parigawe apa dene Sadi katon lonjong mimis lakumu Kakang Anoman prasajan wae tanpa iki arerenga madhep anggonku pengin nyuwargake Kanjeng Rama Pandhu kelawan Ibu Madrim kang samengko nedeng nemahe paukuman ing Yomani banjur Sadi kepiye aku bakal nggugat ana ing Kahyangan Suralaya dewa bakal tak luruk aku arep daluk supaya Kanjeng Rama lan Ibu bisa mlebu swarga Yai Werkudara senadyan setiaku becik kiraku ora gampang di apa mantep tenan senadyan kepalangan geni Yomani bakal tak lalui reh bisa nyuwargake wong tuwa kakang mulane rene kadang-kadang sawetara iki ora tak tunggoni aku bakal titip kayowanane para kadang lan ngamarta kakang Werkudara yen pancen kaya mangkono kang dadi tekadmu pun kakang mung njurung pamuji muga kasembadan sediamu di aku nyuwun pamit kakang tan kena kapalan sedya lur Sang Bimasena ingkang ngarsa nyuwarga Prabu Pandhu lan Dewi Madrim nadyan wis kapenggat dening Sang Ibu Kunti kanthi ingkang winusiting kawi ora kanganing praja Indraprasta Prabu Puntadewa nedeng lenggahing dampar denta kadhep para kadang kidem kang swasana prasasat iling marang purbane Yang Widi
Marto Yoto Prasto Pranyata negari agung ayom tur inggih ayem dasar negari kasusra bumi kencana wilis werdine pasiten subur sadengah kang tinandur dadi sempulur Narakisma wekel nenandur taneman pala samya ngrembaka pala wijala pala kasimpar pala gumandul pala kapendhem woe ambyek ngemoh-ngemohi parigagah dudang asek raja lele aglaring pasabinan lamun kumantun rone nganti tumiyung tupi wis mangsa panen katingal kuning gumrining yayah kencana sinangkling la sinten to ingkang angrenggani praja Amarta wenang den ucapno jejulukira nenggih Sang Prabu Puntadewa Yudhistira Yodharma putra Narendra Bungkinaryapakuning bumi ingkang tansah budi muri harja jejeking pranatan marma agung jinunjung derajate tiasi maweh arum saking budi Palamarta kinajek sasamining ratu linulutan wadya Bungkineringan padaing urip bijaksana berbudi mambek dharma mila datan mokal lamun tumalembar kuncaraning praja Mandura sinten to ingkang kepareng caket mungguing Arsanata tuhu kaleres sang ibu Cimat nenggih Kunti Talibrata kang tan kendhat denira meminta yuwananing para putra sinambunging nguntat pasebane satriya Madukara Raden Janaka lan kembar kemanian mangkono Sang Prabu kupu denira kacarane rawuhnya sang ibu Andra ingkang puspita rum kasiliring samirana mring sekar kadung ngas kandanyo jagat dewa sesaning Bathara du Kanjeng Ibu sanget kagiat raosing manah dene sarau paduka wonten ing praja Indrapastra kula pun Yudhistira ngaturaken pangebekti mugi kunjuk Ger Puntadewa pangebekti wis dak tampa karo bombonging manah pangestuku wae tampan mono kapundi dadosa jimat paribe Kanjeng Ibu kula pun Arjuna ugi ngaturaken sungkem pambekti mugi konjuk sematen ugi kula ngaturaken pambekti mugi konjuk kula pun Sadewa ngaturaken sungkem pangabekti Arjuna Nakula lan Sadewa wis tak tampa pangabektimu ora lewat pangestu tampan mono kasinggihan Kanjeng Ibu nyuwun agunging aksami Kanjeng Ibu dene ngantos tuwuh raos kaget wonten salebeting manah rawuh Kanjeng Ibu kang semunipun mengku raos ingkang badhe kawedher dumateng para putra ingkang putra namung nengga sabda
Hagi Prabu Puntadewa pranyata lantip panggrahi tamu dene turu nganti uspun ibu matur nanging Kaki Prabu Uspana nuwun inggih Kanjeng Ibu ingkang putra tansah ngrantu sabda Hagi Prabu Puntadewa marmane ibu kita prapta praja amarta merga ana bab kang perlu wicara ora liya kegayutan kelawan kadhangira panenggak Pandhawa Werkudara kang duwe kegayuhan luhur kepengin nyuwargake ramamu lan ibumu Prabu Pandhu lan Dewi Madrim kang samengko sumedya gugat ana ing kayangan Suralaya minta kawicaksananing Jawata kang dak sumalangake muhung kayuhanane adimu Si Bratasena kepiye munggu iku pratilih Kaki Prabu Puntadewa Duh Kanjeng Ibu estu kaget salebeting manah kula dene nembe mangertos menawi Yai Werkudara nggadhahi gegayuhan luhur menika Kanjeng Ibu minangka kadang reda kula rumaos lingsem dene kula boten sumurup aku dadi wong tuwa rumangsa luput dene ora bisa menggak karep anak kang tundhane mung hamba pati rasa Kanjeng Ibu peparengan kula munjuk atur hadi paran nggih Arjuna wonten ing salumahe bumi uriping langit menika boten wonten putra ingkang boten kepengin mangertos bilih tiyang sepati nemu mulya wonten ing alam kalenggan semanten ugi kula Arjuna pramila kula nyuwun tambahing pangestu badhe sumusul Kakang Bratasena Prabu kepiye adimu Arjuna uga sumusul ana kayangan gugat marang Jawata Kanjeng Ibu kula kaliyan Nyai Sadewa ugi badhe derek Kakang Mas Werkudara lan Janaka kula nyuwun pamit Kanjeng Ibu melas dening Ludira kawang-wang nyukana bang sumirat Om Hagi Prabu saya sesek rasaning ati aku dadi wong tuwa sing ora sembodo lan nuga tanpa daya Hagi Prabu tak pasrahke kayuhanane sedulur-sedulurmu marang Kaki Prabu Puntadewa ibu nyuwun pamit Jajar Prabu Puntadewa dupi weruh para kadang golong sedyane
arsa nyuwargake kang ibu Mewa Sudarma prasasat tanpa guna jejering kadang werda Dudewa rumaos tanpa guna kula tinita wonten ing Madyapada sadèrèngé nyawa kula dipun pancut kula ugi pengin sumurup tiyang sepakul mulya wonten ing swarga kang pala tumingal acampu samya matali lir tatit wileding kota dur wonten dauman dina iki negara Ngamarta lagi suwung kersanipun iki wektu kang prayoga kanggo ngluruk Ngamarta numpes papane para Pandhawa. Monggo man. tengaraning ajurit kong makuru kongso wah anoman ana paran kabeh kudu minggat saka negara Ngamarta kene karana iki isih wewengkon Praja Ngastina isih darpe para Pandhawa becik kowe sing minggat lho wani karo aku sing tak wedeni apamu ora keduka minggat waton aji jaya mantramu kelakon tepat dadamu pecah siramu maju kekara ngarsamu
Dieng-dieng lunga pasar dieng tukono payungmu to aja ciyut aja amba aja ciyut aja amba kira cukup wong loro wae milya gambar Arjuna Ndara kula Arjuna ados pundi wartanipun suwe ora ketemu pisan ora suwe ngomong apa kowe maksude ketemu pisan mung sedelo Pak wektune terbatas iya Kakang Semar iya prasasat tumlawung rasaku bingung apa sing kudu tak lakoni mangkon rumiyin kados pundi mang crita Ndara Kakang Semar dina samengko Kakang Bratasena nedheng munggah ana ing kayangan Suralaya saperlu gugat para dewa ing pangangkamintos wargi Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim manjing ana jero kasuwargan Jating. Lah menika gegayuhan luhur Ndara. Marmane kang aku uga kepengin kaya Kakang Bratasena. Ning aja nganti negake lakuku ya Kakang. Aku uga bakal sumusul Kakang Bratasena.
Sedya ayu mangke ayu Ndara. Monggo kula dherekaken. Yai Janaka Gusti Adi ngerti yen aku ana kene nuningge Kakang Ibu kang paring dawuh lamun Kakang Bratasena anggadhahi kekayuan luhur nyuwargaken Kanjeng Rama Prabu Pandhu kaliyan Ibu Madrim rene kula ugi minangka putra kula ugi kepengin ngabekti marang tiyang sebab Jelamprung sematun ugi kula Kakang nggih Kang Mas. Wiwit alit kula kaliyan Nyai Sadewa mboten ketingan Ibu. Pramila mumpung wonten wekdal ingkang prayogi, menika kula kepengin mulyaken Kanjeng Ibu lan Rama ingkang minangka lantaran tumuwuh kula wonten alam Padang menika. Yo, aku dadi sedulur tuwa ora iso menggak jur nyatani setiamu kabeh. Uga becik yen mangkono. Ayo
derekno lakuku bukat marang dewa. Astarya parto kasan wahe kotana ye kuwi sanggeni moyo sang yang isu prateta wilaing mastuna sitam skaring bawana langgeng ditaulun ngger Werkudara Arjuna lan kembar kemanian ana parigawe apa dene sira kabeh ana ngarsaning ulun ulun yang guru aja kaget rasaning atimu dene aku lan para kadangku lima ning jonggring saloka Yanur gunung dene sira kadang karo yoro mangarsa ing bau martu Kundamani ana wigati apa Werkudara bene wae Pandhawa 5 cacahe ning wektu iki sing sowan ana ngarsamu mung cacah 4 aku minangka sedulur tuwa kang dadi juru wicara ora ana liya kang kepengin tak takoni bab kahanane Rama Pandhu lan Ibu Matrip. Apa bener samengkono ya maniluka? Yen iku kang kita takonake ora sisip Rama kelawan ibumu saiki nedeng nemahe paukuman ana telenging Yomani. Wah, aturane sapa kuwi?
dudu tanpa sebab. Rohanono iku mesti merga saka pakartine Pandhu lan Madrim dhewe. Mbok ora idep. Apa Dewa ora duwe rasa welas asih? Apa ora ana dalan palimirma dimen Rama Pandhu kelawan Ibu Madrim bisa manjing swarga jati? Ana ing jagat Triloka iku ana tembung karma pala. Sapa sing nandur bakal ngunduh ing pakarti. Ditaulun Pandhu lan Madrim ora bisa antuk manising kasuwargan. Wah, Dewa ora adil. Tekaku rene bakal gugat kayangan. Lamun Rama Pandhu lan Ibu Madrim ora bisa manjing kasuwargan. Ditaulun Werkudara wis wani kelawan panjenengan ulun padha karo nyang perkara. Rene kita wis wani marang ulun, kita kadang bakal ulun patrapi pitana. Ratun Dewa ning kurang wicaksana. Ayo, aku ora wedi. Jarak perkara domane wis kang dadi sasomo sekadang. Iki sing tak enteni. kadang-kadangku siniksana telenging kawah candra dimuka destun temen uripku ning atase aku dulur tuwa nanging malah gur bisa nyawang kahanane sedulurku kang nembe ngrasake pasiksan nanging dewa radin adi-adiku duwe sedya becik nanging tundane ngakoni pasiksan aku ora trima. Kagiat jroning warta sang Darmaputra Dupiwra lamun para kadang nemai pasiksan jroning yomani Jaja mutak netra abang branang mlir kembang waribang wajah kerot-kerot wauto prasasatan kena pinambeng hartanya sang Puntadewa Dyati Wikrama dadya buta sak gunung anan gedene.
Kita sapa? Kita kuwi panganan apa? Ditepungake aku uga dewa. Ora ana dewa kok awujud raksasa. Aku dewa. Jenengku Dewa Amral. Banjur kita duwe sedya apa? Ayo. Di ratuning dewa sing aran Guru. Arep tak bukat merga duwe kaluputan. Kumawan kelawan pukul nyang Guru. Apa lupute? Ayo, dewa kon mikir dhewe. Apa kaluputane? Kita lumajar sasat lonjong mimis. Wonten buta ngamuk punggung para dewa datan kumaha nandingi kadidayanipun. Lajeng kados pundi? Adi pundi menika Kakang Kaneka Putra? Adi Guru, panjenengan nggadhah jago ingkang nembe nglampahi pakuman wonten ing Yomani. Kasinggihan Kakang Narada.
Wardaya pisang Bima lan para kadang dupi pinanggi kalian Prabu Pantulan Dematrim senadyan manjang jroning yomani datan rinaos panas parandene rinaos atis senadyan toto gelar den patrapi Bidana nanging kodene kinanjar swarga mangkono dereng dangu anggenira para Pandhawa lampahi Bidana kagiat sotani kalih dupi praptane Sang Hyang Bathara Guru Kulukir Werkudara ana apa Guru Dewaku kayangan tetekan mungsuh mara kake baline buta kaikang ngampi aur-aur padangna swasana kayangan aku gelem ning aku nyuwun supaya Bapak Pantulan Ibu Madrim dipapanake ana ing swarga tundha pitu ya aja kuwatir lamun bisa madhangake swasana ing kayangan Rama Ibumu Pandhu tak papanake ana ing swarga tundha pitu Iki ana Gagah Prakoso. Kowe sapa Werkudara? Ya aku Werkudara. Kowe sapa? Ya aku Dewa Mral. Ndi Bathara Guru? Bathara Guru ra ana. Sing ana tungkaku. Cacak iki. Ya Yai. Syukur bagya saged didene Siadi bisa nyuwargake Rama Pandhu lan Ibu Madrim. Ayo bali ning Ngamarta.
Werkudara Arjuna Nakula lan Sadewa sing gedhe pangapuramu yadi aku minangka kadang werda dulur mbarep ora bisa paring patuladan kang becik tumrap sira kabeh. Ayo ora dadi baya pangapa kasinggihan Koko Prabu kula ugi nyuwun pangapunten. Boten dados menapa Koko Prabu? Akhire rampung teak. Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka lan kembar utaminipun ndara kula Werkudara sampun kasembatan nguraken tiyang sepa panjenengan sampun sembada nyuwargaken Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Kula minangka pamung nderek bungah nderek kula taminipun estu dados putra kang mursid anak Anung Anindita saged mikul dhuwur mendhem jero derajate tiyang sepah. Wah, aku ngaturake panuwun marang Kakang Semar. Kula minangka pamung kewajibane momong. Kula namung saged nderek mamuji Ndara. Kula Pandhawa sedayanipun mangke hayu rahayu. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, demikian tadi sajian dari Saudara Muhammad Ridwan. Beri tepuk tangan yang meriah.